Bos, arep nanti kali? Arep pit-pitan, Pak. Nek pit-pitan, hati-hati neng dalan. Ojo liwat gon, dalan sing rame. Tur nek liwati ojo jejer-jejer yo, nek pit-pitan ro kanca-kancane ndak ganggu. Wong sing liwat liyane, tur yo marake kowe engko yo iso ciloko ketabrak kendaraan. Welah, bocah ki yo wong tuwa omong rung rampung kok wis ditinggal lunga. Wis nek cah saiki kandhanane iki jian. Menane nang iki. Ali opo rewe apa yo? Jan foto-foto. Bangun bisa nggo Insta story. Insta story. Jane tukang ki dijak iki. Bocane ndelok ora tau ngetok iki. Jare bapakne mau iso turu e. Kesak kala pandi ye. Wisan, padene ra dewe. Iso. Woi, piye nang ngumpet iki? Padune ra dewe. Desa. Oh, desa. Sapa lur ngebaki dalan? Cegatan plembir apa? Wah, udu, paling yo ming wong kesasar tekan dalan. Ya iso. Kowe arep nang ngendi? Nggih, pit-pitan ta, Pak? Pitmu kuwi regane piro? Wah, waduh, arek ngerampok iki. Piro? 5 yuta, 2 yuta, 20 yuta. Kowe bisa tuku pit larang. Nanging kowe ora bisa tuku pit sing paling larang. Pit napa niku, Pak? Pit paling larang iku pit tutur. Kowe padha ora bisa ngrungokke pit tuture wong tuwa. Aja bombong mergo sugih lan duweni pit. Nanging kudu duweni sopan santun. Tertib marang aturan lan ngajeni liyan. Budaya pit-pitan pancen becik. Nanging luwih becik budaya nglakoni pituture wong tuwa. Bapak mandi. Wes lunga wae lur kene iki angker e. Maju-maju sik. Bener-bener gak apa-apa kok.